tambahane setek ora ngopo tak setek iki iki modare lagi modal wadil kira iku 5 yo 5 setek 6 lek yo tapi kalah bandare. Iya mau ngone wah ini hasil atau nantang oleh ingin ane nantang main apa lagi atau tanah cak main single baru yo untuk tempat juga wes piroyu lu ngeru baik coba main judi melarat ini ngejak-ngejak terus sama kamu ini judi segoni ngeteng ya ngeteng cari terus ngeteng segel coba kamu polisi Him bilahi. Wow lu, sancho sancho. Mo, bilahi lu. Lu ay, masa otak otak. Oh sancho. Yes. Si, bro, telu. Eh saya tekan kono belanja nongkrong kono. Balo. Kok kebeteran ngono kowe. Tak menang yo, yo. Potong ra. Potong ra. Ndi iki? Yo. Wes 6. Yo. Kok 6 yo. Iya, setek. Nek setek. Oke. Ngucur. Belum. Enggak pernah ngajar ini.
Rp5.000 loro piro iku pasangane? 4.000 cuk. 4.000. Oke. Loro. 3.000. 4. Wis delok ono. Terasi ono. Rumah buah. Wah, terasi. Wah, teri. Oh. Suke-suke. Kita aja nangis kowe. Suke-suke-suke. Bandare. Yo. Polas, loro yo. Ha. Limo yo. Telu wis bayar piro? Cuk, cuk. Oh. 3.000, 4.000, 4.000. Si, loro. Telu. Papat. Enak iki ben main sing iki yo. Tapi ojo njaluk engko kowe nek kalah. Tang. Ento tang. Kadhe dadi mobil. Ayo. Yo. Iki. Piro kowe iku telu yo telu iki telu iki piro ayo padha telu tak setek padha telu yo setek yo pasangane iki iki yo apa piro iku limo iki iki sate olo bandare setek setek yo belum ngalano bandar kowe tak dadi no guru kowe karo aku guru olahraga yo iki yo iya iki tak ne dhisik sama iki 6 piro iku setek setek kowe temenanan apa yo setekane ngeri men oh soalnya panas iki wis lah medun kowe iya medun kowe yo loro bae sak akeh yo wis nipis kowe papat papat padha papat yo loro iyo ayo piro kiu kok kiu piro iku ki loro 6 yo 6 ah iki piro telu bayar piro iku
Loro, rong ewu. Rong ewu. Sewu. Jadi rong ewu. Wis mangkat toko no. Ku tuyul second. Ya. Ya. Telu. Loro. Telu. Hancur, hancur. Piye to tuyul second iki? Yo, tampo nang kene kono. Ya. Wis, ngene. Ya. Oh, 6 Yoi, 1 Nah, luru Yo Kiro ini, setek Lho, kiro aku uji luru, telu, bawah, polu, setek 6 Polu Setek Oke, ale. Yo. Tak kosong. 5. 5 padha setek kabeh kabra. Tapi men balak kono, balak 1. Wes. Piro 2000 ya ta pasangane? 2000. 2000 iki. Oh, tapi ono balak balak iki yo wes. Oh, 1000. Tenang, sabar. Balak-balak kosong, itu balak-balak kode 5 balak-balak, yuk oke 5 6 wira itu yuk siji yo ya setek itu bentare setek oh dulu ini 10 setek setek yo ini ki yo nah kenapa harap Rene ya ah yo wes Rene yo tak tunggu bro entah ini kawan sisi mana yo iso iso iso